Wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirobbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain amma ba'd. Matur nuwun dumateng sedaya kelompok anggota hutan KTA nggih. Masjid Matur Mulya ingkang kawula tresnani. Monggo kaping sepindhah kita sareng-sareng tansah muji syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala bilih panjenengan lan kula taksih saged angrawuhi undangan sing siang menika kanthi slamet rahayu saha wilujeng boten alangan tunggal punapa-punapa. Lan kula boten kesupen selawat saha salam ingkang ngucap Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Menika tansah kula njukaken aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung sallallahu alaihi wasallam. Kula panjenengan tansah mawanto-anto sapatipun wonten ing zaman akhir tuwa haripun gampang. Nyuwun sewu Pak, panggenanipun ngeten sawontene nggih. Sing penting menengen napa ingkang dipun rembak, ngoten nggih. Niki ngeten. Panjenengan garap alas niku SK ingkang sampun panjenengan tampi niku mulai tahun 2018 Pak. Dan niki pun tahun 2020. Berarti jenengan mulai garap niku SK niku pun berjalan 7 tahun. 8 tahun nggih, 8 tahun 7 tahun. 7 tahun nggih. Nah niku selama mulai 2018 jumben paling atas 35 tahun. Paham Pak nggih? Sing nggawa SK enten nang SK nggih? Nah niku. SK niku mboten gawean kula. Niku sing gawe negara, Pak. Dadi program niki mboten ilegal, legal, positif programipun negara. Paham nggih? Ora usah wedi. Mboten usah wedi. Niki program negara untuk mensejahterakan sedengan kabeh. Negara niku jenengan difasilitasi garapan, diparingi pupuk. Ora nggih, Pak nggih? Nah, dan niki masalah mungkin bahas masalah pupuk, nggih. Nah, masalah pupuk ngeten. Jenenge PPS, pengecer pupuk subsidi, Pak nggih. Mane jenengan ngendhele tenggene Bu Inanda, nggih. Jenengan sakniki tumbas pinten, Pak, nek saking tali? 182. Pinten, Pak? 182. 182. Bener nggih. Apa sing pinten nggih bisa mulai, Pak? Oh. Satu 82 nggih. Nah niku mulane jemben ben rasa ngintil. Jadi PPS pengecer pupuk subsidi jemben mulai Januari 2006 ngambilnya tenggene buin. Khusus alas nggih. Khusus alas. Kersane mboten campur marut. Kali tanah reguler ngoten lho, Pak. Kula niki mboten ngoyok mboten, niki khusus tanah hutan. Sing panjenengan garap niku lho, Pak. Nggih. Lah niki hitungane awake dhewe niku dadi guru niki kepet kalih kelompok-kelompok liyane. Ngekepete ngeten, Pak. Ekologine jenengan kudune nandur wit-witan. Hutan harus menjadi hutan kembali. Wit-witan sing kira menguntungke jenengan. Napa pelem, napa nangka, napa klengkeng, contone Pak Wari. Niku nandur klengkeng 50 wit niku dadi dhuwit pirang-pirang, Pak. Lho, garapan jenengan napa? Ora usah akeh-akeh ngenge 50 wit 100 wit nglumpuk lah silane di jagung. Ngoten nggih, Pak nggih. Dadi tanduran sing menguntungkan niku mboten jagung tok. Liyane nggih saged menguntungkan. Ngoten lho. Pelem niku nek pun gedhe sak wit 500. Niki nggih sepuluh 5 juta rasa ngangeli to, Pak. Nah, sing garapane umbo-umbo monggo lah. Jenengan kudu gelem jenenge perhutanan sosial. Hutan disosialke. Sosiale jenengan kudune melok natur ekologine niku lho, Pak. Alas kudu balik dadi alas tapi sing kira nguntungke jenengan. Nggih. Nek perhutani mboten kersane perhutani, niki mboten perhutani. Dadi jenengan mulai tahun 18 ngantos tahun 22 jenenge IPHPS, izin tesik di bawah perhutani. Setelah tahun 23 niki jenenge pun HKM, hutan kemasyarakatan. Dadi di bawah tani melepas ora ana hubungane kalih perhutani. Jenengan saiki mandiri, Pak. Jenengan nandur jati nggih sampean nduh dhewe, nandur nangka nggih sampean nduh dhewe. Dadi mboten enten hubungane kalih perhutani. Monggo lah. Paham nggih? Contone Pak Wari niku lho, Pak. Nandur klengkeng 50 wit itu jutaan, Pak. Lah sak kilo 30.000 kok. Lah jenenge sosial kan nggih. Masane ngeten sementara, Pak. Nggih muga-muga nggih.
Mboten muga-muga jenengan enten bantuan. Muga-muga Pak nggih. Nek jenengan guyub nggih, guyub sing rukun niki legal Pak, mboten usah wedi niki program negara. Napa? Nggih mboten ya Pak. Tapi kan mungkin nanti bagi hasilnya berapa persen dadi masuk kas negara ngoten Pak. Sing penting kan sing penting nandur jati nggih sampean dhewe. Nek pertanian jenengan napa melok duwe jati mboten nggih. Nah, ngoten lho. Dadi penake jenengan. Dadi kula niku matur nuwun kalian jenengan kabeh, zaman tengkalan sampean gedebukan kaya ngoten nika. Saniki monggo ditata malih ayo guyub. Saniki pun positif mboten mriki tok. Mari masa Jawa niku pun sami mawon. Nggih ngeten iki. Mendapat pupuk subsidi. Ngoten lho. Dadi niki memang program negara untuk mensejahterakan jenengan kabeh. Ngoten lho. Daripada ditanduri nggih nuwun sewu bertani ngoten. Alon tawano rakyatku mangan wareg. Ngoten iki. Dadi termasuk aja ngantek turu tebu. Tebu niku mboten kula kok nglarang wong nandur tebu mboten. Niku mboten termasuk programe niki, nggih. Tanaman pangan niku termasuk padi dan jagung kedelai. Sing rupa sawah ora usah dikek kayon. Pak Cakur nggih, sawah niku sawah tok mawon. Ngoten lho. Mboten usah dikek kayu-kayu mboten usah. Sawah khusus niku. Sawah lho. Lah nek tegalan niku memang wajib kudune enten wit nangka, mbah pirang wit. Ngoten lho. Wajib Pak niku Pak, wajib. Sing kira-kira jenengan ngasilke napa? Niku lho kula ndok contone Pak Waris 50 wit niku menghasilkan juta. Padahal garape Pak niku ombo to. Nandur 100 niki sing dikeblok lengkeng niku kan saged. Sak liyane dadi mulane aja jagung tok Pak. Nek menawa antuk jagung ngeten iki kan iso ngambil liyane ngoten. Duka nangka, duka sukun. Sing penting pelandingan mboten napa-napa, pelandingan sing penting menghasilkan ternak. Wong jenengan niku upama jangkringan lho Pak nuwun sewu nggih. Kula kok ngajangi ngoten. Nek omahe jenengan sesek gawe kandang jangkringan, mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Nek omahe sesek, kandang sesek ning jangkringan gawe kandang mboten napa-napa. Mboten napa-napa sing cedhak omah Pak. Nah niki intine pupuk niku wau mulai Januari diben ngentile teng kene, tuin nggih teng warung niku. Dadi mboten teng mriko malih. Intine kan niku. Lah mungkin nek suruh masa maneh dereng asal pupuk, mungkin kondo mungkin diajoke napa direkake sing entuk akeh dikek-sithik ngoten lho Pak. Karep kula niku ngoten. Dadi monggo lah guyub bareng-bareng. Aja ngantek luwih akeh didol mbatheni ngono niku mboten seneng kula. Jadi urip berkelompok niku hidup semati Pak. Pak aku entuk akeh ya ngenteni batheni selawe aja ngono kuwi carane. Jadi sehidup semati berkelompok. Kene Pep, kene. Kene. Guru kunci ini lagi teko. Ulang perintah teko keri. Guru kunci. Lanjut ke ruangan. Sekarang dilanjut ya. Pernah nggih niku lanjut ki malih nggih. Niku Pak Megawati tangkel bibite pripun? Niki nek apa-apa bibit tandur mboten? Tandur nggih. Sanggup tandur nggih. Alhamdulillah. Muga-muga Pak niki detik-detik enten. Ngoten. Klengkeng, pelem kuwi enten. Mboten kata-kata Pak, tokane klecir-klecir kedah enten. Hutan harus menjadi hutan kembali ngoten lho Pak. Siap nggih? Nah. Oke, jadi monggo guyub rukun. Guyub malih Pak. Saged. Niki enten, kira-kira enten niki. Nggih. Kemungkinan 26 turun, Pak. Kalau mboten jadi tak ketok tronton niku wonten. Dadi sing dhuwur menika pun bisi-bisi kali kula. Iki mbah ngeten iki. Oke, kula ngoten. Mane aja ngantek mengecewakan. Soalnya ngeten Pak. Dadi niki barang sing wis dadi, aja nganti dicabut. 5 tahun sekali dievaluasi, Pak. Wis piye yo? Wis tanduri apa ya? Kan ngoten, Pak. Dadi 5 tahun sekali dievaluasi dari pusat, dari Jakarta. Dadi kelompok niki sing pukul pisanan saiki malah kepet karo kelompok-kelompok liyane.
buku isine mung ngene ora iso. Waduh. Kula matur nuwun kalih Pak Kemat jaman ning kalen kae Pak. Ayo Pak guyub meneh Pak. Ya mungkin begitu susah nih. Lah nek bantuan nggih ya, Pak. Itu soal bantuan. Jenenge bantuan niku nggih ngoten niku. Tapi siap nandur napa mboten sanggup kan ngoten. Mergo niku kula divisi pun enten kira-kira. Hutan harus menurut toko nek gelem nambah swadaya ki ambak. Kenapa? Sing lane ombo-ombo lho, Pak. Sing penting niku menghasilkan, Pak. Tuku sukun, tuku napa mboten napa-napa. Wong tanduran sing menghasilkan betul jagung tok, liyane menghasilkan. Engko. Iki enggak bae ngomong sih. Kowe ngomong sih. Nggih, kula semanten rumiyin nggih, kula cukupi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.